kathah sesawangan sing endah-endah kaya dene Putri Ayu-ayu kathah. Apa mergo aku ki wis tuwa wis sepuh sak serate. Yo menika para abdi dalem menika nek sami ora kok kaya ngono Diajeng. mbok yo kula aturi panjenengan menika jumeneng kok mongko mentemot. Lempong. Aku ora mau manut kondomu. Aku tok kon lungguh ana ing Kraton Kencana Rukmi. Leres. Ning lenggah menika mboten mengeku tegen yo lenggah wonten gampar. Gila pangsane yo ngadeg jumeneng ngeten lho. Monggo lho Kang Mas. Kok rasane isih pegel sikile aku ngadeg. Ya kula petegi menapa? Injih. Jenengan karo garwane kok yo. Dadi kelingan sing ora-ora aku Diajeng. Nyawang kula najan kula kalih panjenengan ki wis kagungan putra. Ning nami katresnan menika kedah dipun pok-pok, kedah dipun sirami, ampun ngantos menapa naminipun menika luntur. Yo Malah keporong rembaka. pancen kuwi sing dadi kekarepanku. Jih. Ya mung sliramu kang iso nglelipur atinipun Mbok kakang. rada mesra ngono lho. Karo garwane kok ya mengenang-ngene. Rawani. Lho pun sorai para abdi dalem ta menika. Repta wonten Iki wis mesra to Diajeng. Rasane atinipun kakang tratapan. sing pungkasan ya iso muni ngendika ngrembuyung. Irwiru. Mulih padu. Mbok ya sing mesra apa panjenengan menika kula menika tansah ngantu-atu teteh sing katresnan panjenengan dhateng kula. Katresanku ora bakalan luntur. Saestu. Tenan. Mboten wonten sanes kejawipun kula. Ora ana kejaba sing ning omah. Mulih padu. Nggih Kang Mas, menawi panjenengan menika saestu adreng sanget kepengin sumusul mados ingkang putra kula namung nderek menapa ingkang dados kersa dalem. Nah, ya kaya ngono kuwi. Sing tak karepe kaya ngono kuwi. Lega lila atimu donga lakuku slamet ngantos ana ing ngersane bapa sabda dadi. Kados banyu mili donga kula dhateng panjenengan Kang Mas. Iya. Pamit ya. Saben noten jenengan Kang Mas. Mulih padu.